Gampangaken nami kula Ahmad Farisawala saking absen setunggal. Nami kula Bayu Talita Arsaisi saking absen 8. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sugeng siang Ibu. Sugeng siang kakak-kakak. Nuwun sewu. Kula ingin kita bisa Sultani lan rencang-rencang kula saking SMP Setunggal Bojonegoro. Jadi ndekake wawancara marang Ibu angsal napa mboten? Angsal monggo. Sadurunge kula ngaturaken pitakenan. Asmanipun Ibu sinten nggih? Langsung mawon pertanyaan pitakenan kaping setunggal. Menapa ingkang dadosaken panjenengan milih nggeluti usaha sate jajanan pasar? Matur suwun nggih pertanyaanipun pitakenipun. Ingkang sepindah menapa kok jajanan pasar ngoten nggih? Pertama sepindah yang karena kula kalian Mas niku seneng kalian ngemil-ngemil jajanan pasar awalipun ngoten. Terus setiap wonten jajanan pasar teng Bojonegoro, teng pundi mawon ngoten niku pasti napa dugi teng mriku. Terus napa berarti jajanan pasar niku lumayan nggih damel saged dikembangke ngoten. Selain jajanan pasar saking beberapa UMKM, kula kalian Mas nggih ndamel jajanan pasar ingkang wonten. Terusé karena sepindah hobi. Sing kalih wonten pasarnya pasar damel jual beli teng Bojonegoro iki. Nggih, lanjut. Matur suwun. Pertanyaan kaping kalih. Pitakon kaping kalih. Ibu sinten ingkang rumiyin maringi piwulang utawi inspirasi dhateng panjenengan babagan damel jajanan pasar? Sepindah niku ibu kula. Ibu kula niku napa sangat kali jajanan pasar saking alit kula nggih apa sering kali ibu pindah-pindah ngoten teng toko setunggal, toko liyan-liyanipun ngoten terus ibu nggih rencang-rencange kathah ingkang ndamel jajanan pasar. Terus wonten ide ibu, ayo gawe nduk. Ibu wonten pundi dipun panjenengan saged jajanan pasar menika? Nggih, Jalan Desa Mudin nomor kali dosa setunggal ngajengipun SDN Kauman setunggal. Lintunipun nggih wonten teng CD biasanipun dinten Minggu teng ngajenge gedung wanita. Teng mriku sebelahan kali dimsum jumit. Dados tetep setunggal baris dimsum jumit kalih napa Jangan lupa dibeli guys. ya. Jajanan pasar punika. Sepindah nggih tanggal 6 Januari kalian selalu pembukaan toko niki. Nanging saderengipun akhir tahun kalian selalu itu sampai terus. Cuman awal sepindah usaha menika nggih awal Januari niku. Pitakenan nomor dasar. Kenging punapa jajanan pasar tasih dipun lestarenaken dening panjenengan dumugi sapunika. Jajanan pasar niku
Oke. Pitakonan nomor gangsal. Kenging punapa jajanan pasar tasih dipun lestantunaken dening panjenengan dumugi semenit. Jajanan pasar menika kathah napa macemipun. Nggih. Terus niku salah setunggal masuk budaya Jawa Timur atau sedaya wilayah pasti gadah macam-macam jajanan pasar. Misalipun balung puwuk niku mboten wonten teng daerah Lintu nggih. Nah, balung puwuk niku mboten wonten, ledre nggih mboten wonten. Mungkin lek wonten Lintu kados onde-onde Jawa Timur, Jawa Tengah wonten nggih. Tapi kemungkinan daerah-daerah Lintu niku mboten wonten. Terus jajanan pasar niku salah sepindah usaha damel melanjutkan budaya masing-masing daerah. Pulau kita katanya. Terus sing kalih niku nggih napa damel mangke anak cucu niku nggih tasik saged ngraosipun rasa saking jajanan-jajanan tradisional. Terus saiki kan jajanan niku napa nggih? Riyen niku mboten wonten mentai-mentai. Saiki napa-napa ndamel mentai-mentai. Ya, ternyata kakak ingkang mboten ngertos pastel. Napa misale Semar Mendem. Nah, Mbak inget pas mboten Semar Mendem? Nah, padahal Semar Mendem niku salah setunggal jajanan pasar tradisional teng Bojonegoro nggih. Nah, ternyata adik-adik niki dereng ngertos mungkin beberapa cacah jenis jajanan pasar. Terus jadi kita berusaha dengan mengalami jajanan pasar generasi selanjutnya. Oke. Lakonan nomor 6. Kados pundi cara panjenengan damel jajanan bekas seperti penak lan dipun rameni barang tumbas. Sing sepindah nggih niku kualitas bahan. Kualitas bahan wajib dicoba ngoten nggih. Misalipun apa bagian damel entek ayame nggih ayam ingkang fresh ingkang sae boten kados ayam duren ngoten niku. Terus napa ketan. Nah, ketanipun nggih ketan senisa